Sik biru-biru sik ya. Apa? Dipikir sik. Potong rasane ati kang nandang sengite liyan anyawang aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula angkong kula lapo tresno datang kendhat saking coba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji aku makasih sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuwasa Kang Mas kowe sing sayang ra lilo aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula angkong kula lapo tresno datang kendhat saking coba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji URBR Mahoy arep tuh
bakal tak joko yen durung kapisah mereka kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas Mustika ning ati tunggu siji perso iki abadi. Dewa-dewa Deaswara kuatno ati kawula agung kula labur tresno datang saking coba kare wangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yang tak aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa Deaswara Kuatno ati kawula agung kula labur tresno kenal saking coba tare wangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yang tak aku sliramu isih nyawiji. Ayang-ayang sudah dikasih ya bosku. Iya Kurnia.